Nah, maten. So. Pak Agus. Izin Pak Agus nggih. Tode karo aku iki disekseni lampu alon-alon iki lali tenan tode karo janji-janji ning terminal stasiun gon goleki. Selamat datang Sugeng Rawu Bapak Ibu tamu undangan, Mbak Wiwi juga Sugeng Rawu asik. Karo aku iki disekseni lampu alun-alun iki lali tenan tode karo janji-janji ning terminal stasiun gon goleki. Sekali lagi nomor 1. Goyang dong, asik. Semangat deh, goyang deh.
ngenteni lampu alun-alun iki lali tenan tode karo janji-janji ning terminal stasiun nggonku goleki Bang Yoyo. alun-alun nganjuk Dik Nobi. Nggih, Bang. Matur suwun rawuhipun. Nggih, sami-sami. Doa terbaik mudah-mudahan mampu mengawal kebahagiaan untuk Mbak Wiwi, Mas Riki dan juga segenap keluarga. Nggih, sampun nggih, Pak. Mboten tambah malih. Mboten lah mengke nek kalih-kalih niku mboten sekeco. Biasanya jenengan